Uga wilujeng dalu kunjuk dumateng para piyini sepuh, aji sepuh lan sesepuh ingkang sami rawuh ingkang wis nyapana ing pitutur lebda ing kawruh ingkang tansah kula aosi para alim, para kiai ingkang dalu renten tansah cinaket mring kitab suci Wahyuning Ilahi kang dentut puntat dening sagung para santri wilujeng pepanggihan kalian kula mboten sanes kula sak kanca nyuwun pandonga slamet wilujeng kalis ing sambikala. Uga kunjuk dumateng para pendhita, para biksu wilujeng dalu sugeng pinanggih kalian kawula sak kanca mboten sanes kula nyuwun tambeng idi pangestu. Nduk, yo saiki diaturke ana pamundhut lumantar nawala siji mbok siji tak wacane. Ya kuwi kepada yang terhormat Bapak Dalang di tempat kawula nyuwun gending Jawa. Setunggal pangkur palaran. Lah menika kala sampun tak aturke pangkur palaran. Sing angka kalih Sesi Deman. Sing angka 3 Gubuk Asmara, angka sekawan Rondo Teles Wetan Dalan. Gending menika kakintunaken dumateng sedaya para bapak ibu ingkang sami rawuh. Menika lho bapak ibu kula kintuni gending Jawa kuna panjenengan pidhangetaken kanthi skeca sinambi ngresepaken pasugatan ingkang sampun kaaturaken menika lan monggo nderek mirsani gelaring Waringgit Purwa ngantos paripurna semanten matur nuwun saking kawula tertanda Bapak Lukas Ibu Juwati tuan rumah. Kang mangkono nduk mulayuh ki bacutke karo Dik Sukma Ayu kepareng ngaturke ya kuwi Sesi Deman kaya ngapa ya. Bawani sik Cahayu. Sesi Deman le bawa karo lenggah purnaning bawa lajeng linggar saking palengganipun jumeneng angaturaken. Sumangga kanthi atur wilujeng dalu kagem sedayanipun sugeng midhangetaken sinambi anggrahabi pasugata ingkang sampun kaaturaken dening Bapak Lukas Ibu Juwati. Mbok bilih anggenipun nampi dhateng rawuh panjenengan sami rinasa Pak Lukas Bu Juwati kirang aruh, kirang rengkuh, kirang gupuh menapa malih kirang sugul lan lungguh kula ingkang nyuwunaken gunging pangapunten ingkang tanpa upami. Sesi Deman. Ugi wilujeng dalu ngaturi kasugengan rawuhipun kunjuk dhateng punden kawula ingkang minulya Keng Simbah Nggara mangke tak paringi wekdal supaya mbeksa uga ora keri ya kuwi pekaremanipun Blitar Kang Darni ingkang saking Kancilan Kilen wilujeng lenggan lan rumiyin Kang Darni mangke tak paringi sampun kuwatos. Iki wilujeng dalu kagem Pak Karsu. Sing karem kaliyan ya kuwi ndangdut koplo. Mangke tak paringi Pak Karsu sugeng lelenggan nggih Pak Karsu nggih. Muga paring ana Pak Karsu sehat, panjang umur. Dik Sukma. Nun sewu panjenengan sakmangke lenggah wonten ing kelas pinten? Kula kelas 3 niki. Oh, kelas 3 nggih. Nggih. Oh, sekedap malih ujian nggih. Nggih. Ya iki testing. Tes. Dadi sesuk iki ya nek upama rada saya sithik, luwih-luwih sing rumangsa arep nggarap tes kaya Dik Ica upama monggo bar gara-gara arep ngersake mudhun sik ya monggo ora apa-apa. Ning nek ora ya ora wis. Arena ya tes sing lanang kok piye ta? Oh ngono? Iya, ora ngono Mas Ali kok iso ngetesan iki lho jan. Sowan menyang kutha gedhe Nonano
kang saking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasis angrum-rum marang bendara angrum marang bendara nandung sang Hyang Ayu pijer ngincangake alis sancang-ancang linggar saking paling ngriku ya Cahayu terus no luwe becik luwe becik paten timbang pepisan ya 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 rewangi samudana marang kula garwalan putra liwat kencange anesmu ya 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 Dimas Yata Wilujeng Dalu Dimas Kota mangke tak paringi pundutan panjenengan gending kuno makuno lumbung desa mangke tak aturi uripana putra siji goyang yuk
idal-idul lowe becik ya menyang bondo tuku sarem nek karo Sukma kok ora tak pindho aku rak marem gubuk asmara nduk paringana kaya ngapa buka saking kibatipun Mas Bayan gubuk asmara karo ngilo tangga isih prawan gubuk asmara tak nggo andung tresno
diaturke ya kuwi wujuding pamundhut ingkang angersake gubuk asmara saking tuan rumah lan uga sesideman. Menika ugi wonten pamundhut saking Mas Kampret yang dari Kota Ndermala minta sambel kemangi. Terima kasih buat Bapak Dalang. Uga kanggo ponak aku lanang sing saka Jeruk Wangi panjenenganipun Mas Rudi Prastyo Blantik ingkang kala winginane katemben nampa warisan kleresan ngrawake awak dhewe sak rombongan. Kepareng ngersake ya kuwi gubuk asmara kalian Sri Huning. Uga wonten pamundhut saking keluarga Semarang sing ngersake kembang rawe kalian gubuk asmara. Menika kala gubuk asmara sampun dalem aturna kantun mangke angaturaken sanes-sanesipun. Sadurunge diaturke gending salajengipun menika saking Adimas Kota diaturke lumbung desa sawetara. Semonggo. Ayo
ayo yo ayo kagu anakku lanang tewel mengko tak aturi pundutane. Uga ngaturi kasugengan rawuhipun konjuk dumateng Bapak Basri ingkang saking Depok Lor Kali, Bose Mustika Jati ingkang bengi iki uga lahan nderek rawuh nenggani. Sugeng lenggan, sugeng lelenggan kanthi sikeca sinartan amidhangetaken pasugata saking kawula, tak pujekke muga jiwa kasalira pasugata saking kawula satemah damel pemarem kagem Bapak Basri. Tak pujekke panjang yuswane warek lemomong kelawan putra wayahe. Amin amin Allahumma amin. Yo diaturke Nduk Rena ki ana pamundhut gending tayub mengko sing tak tongkon ayub Kang Darni. Kawiwitan saka Sri Huning dibawani sik terus mengko ditayubake terus balik sampur mengko diaturke Blitar pekarmane Kang Darni. Wondene kagem Keng Simbanggara sabar sawetara mangke pekarman panjenengan mangke sing ngaturake Dik Ica Wulandari. Tenan ana bagiane kaya ngapa ren diaturke Sri Huning Mustika Tuban Walik Sampur Blitar. Sinebut pahlawan putri. Sepinten, Mbah? Gede cilik le. Hah? Kecilian semono. Cilin sakmono ya sakmene. Oh, iku mantep iki. Jalukane kok sing mantep iki jan. Sing gedhi-gedhi seneng aku. Allah rumangsa aku iki jan. Ora gedhi ora mantep. Oh, ketanggo sing jaipong cilaka kowe jan. Kowe ambak jaipong kuwi tenan wis. Ambak bokonge kempot nanging pot liman. Ngasih moh-moh iki. Dihajar jaipong. Sinebut pahlawan putri. Sinebut pahlawan putri. Rikala kenyanane ben kae ning Banyumanis ya, Dik. Aku ngantek cemburu kok. Pripun? Saking gregete karo sliramu ki dirangkul-rangkul karo sing ibing kaya aku wis. Dipeluk-peluk. Lah iya iya. Aku sik. Ih. Iya. Sri Uning Mus. Sri Uning Mustika. Pak Lurah Miyono saking Banjaragung wilujeng midhangetaken. Uga pun aku lanang Rudi Prastya saking Jeruk Wangi. Sampure disamaptake mangke sing beksa tak suwun ya kuwi Pak Lurah Miyono saking Banjaragung kaliyan Kang Darni saking Kancilan Kilen. Putra Kanjeng
putra kanjeng sira bebela wirat maya tan wurung Sri Huning tanah urung asri huning gundul. Hei! Gugur kok gundul iki piye ta? Sri Uninge gundul niku bar dibuabati. Aduh rumangsa pian. Dadi kusum maning bangsa monggo Pak Lurah Miyono kalian Kang Darni tak aturi munggah mriki. Sri Uning Mustika Tuban. Ayo Nduk. labu tresno lan sebaya pati Lan sebaya pati. marang Raden Wiratmaya kangos prasaja anandura branti Anandur Brati. Sri Uning Gatandraita Tetep raita. Ratinaska Sampune diparingke Nduk. kadange pribadi Kadange pribadi. Wiratmaya Monggo Pak Lurah Miyono. putranira Rangga Lawi Adipati Tuban Adipati Tuban. Kang Darni sampun minggah. Pak Lurah Miyono tak aturi minggah. Pangsapati nalika ing Nalika ing uni kelawan minak jingga. Wiratmaya. Yuk neng lara Sri Uning. Yo. Jirolu Joko.
pun aturke semengga.
suwun. Heeh, dene saderengipun kula nyuwun panjenenganipun Kang Simbanggara minggah menika tak selingane sawetawis kalih pamundhut ya kuwi ana pundutan sambel kemangi. Ya, kanten-kanten menika sambel kemangi pun aturke sik. Heeh, diica. Heeh, panjenengane kang nyalirani sambel kemangi terus mengko mijil dadi ledek sing beksa. Ndak suwun Mbah Nggara kedah samapta mangke bekta rencang setunggal sinten ingkang dipun kersakaken kula namung nderek. Semoga pun aturke sambel kemangi langkung rumiyin kagem panjenenganipun ya kuwi Mas Kampret ingkang saking Dermala tak aturi midhangetaken sinambi menapa kemawon. Semoga sambel kemangi pun aturaken. Ya oh, ya oh. Ya oh ya ya oh ya nganggo buntut yo. Mas Iwan Prasa, matur suwun Mas. Nggih, mangke tambahi malih ya Mas. Pripun? Loh, priye to? Ya bener to arek umune. Ya engko tambahin ae ya bener. Uga wilujeng dalu kagem Mas Nurbani, cangnik saking Kancilan wilujeng lenggahan. Nano nano. Jangan asal Biasanya nek enak ngono iku tuman lho, Pak. Iya ya ora apa-apa, pemetuman ya ora masalah kok piye to.
Pancen kaya ngono aku tak gendhingi ora apa-apa. Nek nuju posting iki rumangsaku kok melet-melet kae iki jan. Lho, ngono iku menggoda lho, Pak. Wis sengaja ben menggoda ngono wae lho. Ya wis, aku rak mokal pancen usia kaya sliramu ki temenan menggairahkan wong pancen SMA kelas 2 ki nyak-nyake. Iya wis. Nano. Jangan asal. Oh, sambale. Mijilo dadi ledek Mbah Goro suwunen supaya munggah ana ing sasana kepareng sarimbit karo Pak Kasenan ya kena karo Pak Karsu ya oleh wis pokoke aku manut. Monggo Mbah Goro kasuwun minggah wonten ing sasana menika diica sampun samapta dadi ledek Sekar Pucung Geyong Kentil gendhingipun sumangga pun aturaken. Monggo Mbah Goro. Kali Pak Kasenan napa sinten monggo kula ndherekaken Pak Kasenan monggo menawi kepareng minggah tak aturi minggah. Monggo setunggal malih, mbok menawi kepareng beksa tak aturi minggah wonten ing sasana. Menawi mboten wonten menika Mas Kancil tak suwun minggah wonten mriki Mas Kancil. Mas Tuyul. Yuk. Be
jarik lurik kendil ngguling kaya ngapa monggo Mbak Goro menika ingkang kaping kalih jarik lurik kendil ngguling. Rina wengi
Matur suwun kagem Banggara ingkang sampun angergengaken mring suasana ing wekdal dalu menika. Menika maksih wonten pamundhut-pamundhut kepareng sawetawis kula maos saking kagem Bapak Dalang